Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza nifaqun. Mahma kana mustaghnian anit duhur. Wa hadza utawi ikilah hada ay hadzal qaul naqulu kila pengucap hada ay hadzal qaul nifaqun iku munafik gak jujur ngomong ngono mahma kana somong-somong soono sapa rujui dakhil kabeh tampe repot timane nek gampang ya wong ngono wae ya wong ay dakhil ya. Sapa wong mustaghniane kok ora butuh anitu kuli sanga mlebu alal amir ing atase pimpinane. Wa anisana langsung ngelem-ngelem ale marang amir. Lah yo gak dibutuhno sowan bupati. Padadakan moro-moro sowan bupati, cerita-cerita sing gak karu-karuan. Rata-rata ngene wong munafik. Pasti ada udang di balik batu. Ono gawene sowan renggone Pak Gubernur padahal gak dibutuhno cerita sing gak karu-karuan nang ngarepe Pak Gubernur. Yo ngene iki lho biasa sifat munafik. Pasti ada udang di balik batu. Yen kita pengene karek maca lek undang-undang sing wis 1400 tahun ya. Jadi ini gak penting, ini gak usah sowan bupati, gak penting gak sowan Pak Gubernur. Sewane ono perkara bae. Walau istaghna anit duhur. Walakin idza tahala walau istaghna. Lamun den butuhno sapa wong. Lamun den butuhno sapa anit duhur saka mlebu. Nek wong dibutuhno sowan bupati. Wong dibutuhno sowan ring gubernur. Tapi walakin tapi iza taholan nalikane melebu sapa wong ya khofu maka wedi sapa wong ilam yas lan ora ngelem-ngelem sapa wong dan ini saiki dibutono sowan bupati sowan gubernur tapi nek sowan mesti gawe-gawe ngelem-ngelem sing gak-gak ngapik-ngapik no bupati ngapik-ngapik no gubernur bahwa utawi wong nifaku niku munafik soalnya antarane prakteke karo antara sing diomongno ora padha dadi hati-hati nek pas ngono-ngono iku munafik gak jujur angel banget undang-undang munafik soalnya apa tadi anau karena saat temani wong-wong berarti dakhil ya alladzi akhwaja nafsahu yaiku alladzi wong akhwaja kang butono sapa alladzi nafsahe awak dhewe ning alladzi ila dalika maring mengkono-mengkono aisana mengkono-mengkono apa cah rujuke kene gak enak aisana piye ngelem-ngelem soale wong nek aman sowan bupati sowan gubernur nek gak ana gunane mesti ngelem-ngelem. Gubernur ngelem-ngelem bupati. Lah ngelem-ngelem ini gak sesuai dengan perasaan ati kuarane munafik. Angel ya dadakan. Pasti ngimong. Fa in kana mustaghnian. Lamun ana sapa wae mustaghnian anidhul. Lamun kana abil qalil, watara kalmal. Wajah patahora fa ing kana lamun ana mustaghnian anit duhul iku makna murad ya piye-piye nake iki den butuhno ya mustaghni makna macam-macam mustaghnian den butuhno anit duhul
Songo mlebu-mlebu sowan omahe Pak penggede-penggede. Sowan Pak Bupati, sowan Pak Gubernur. Tapi nek kono lautan-laukoni ah lamun trimo wong Bilkoli kalan ngomong saiki. Wataro kalan ninggalo almal ing urusan duit. Gak kepengin dikai duit, wal jalan pangkat gak pengin dunggahno pangkate. Dadaan fatahala mongko mlebu sapa wong. Idoru roti ucah karena kebutuhan-kebutuhan yang pangkat warina lan duit ya kecukupan wasnala ngelem-ngelem wong ngelem-ngelem bupati gubernur bahwa taiwong munafik munafik itu gampangannya upamanya ya dheweke dibutono sowan bupati, sowan gubernur tapi sajane ngomong 10 menit itu cukup, ngomong rong jam itu gampangannya gak ada urusan apa sing dibutuhno dadaan ngelem-ngelem Pak Bupati ngelem-ngelem Pak Gubernur tidak ada tujuan apa-apa iku aran munafik angel banget yang ini yo itu urusan Pak Inggi lho mulai Pak Inggi sowan Pak Inggi nih dhewe ngoceh gak karena kono padahal gak dibutuhno dewe ngelem-ngelem Pak Inggi padahal gak dibutuhno wong ngarani munafik gawe-gawe itu munafik sing ngakune Islam padahal dheweke durung Islam iku munafik kelas kakap yaiki lene muni munafik munafik kelas-kelas ojo diserandah kabeh dipadakno ojo hati-hati temenan. Apa ngomongi munafik iku hati-hati. Komo kelasnya searah-arah. Wahala utawi ikilah keterangan kabeh mau iku makna kauli arti dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki dawuh Kanjeng Nabi engko sampean kudu iso ngerteni maneh. Hubul mal walja yumbitanin nifak awas ke pedoman ini hubul mal utai seneng duit walja hilam seneng pangkat iku yumbitani bisa nyukulakan apa hubul mal walja an nifaka yang munafik yang gak jujur gampang nifak itu ayo nek wong kadung kerono duit, kerono pangkat, gak jujur. Wong gak jujur karena ini munafik. Karena uang, karena pangkat. Fil qalbi dalam hati. Kama yumbitu kaya oleh nyukulaken alma opo banyu albakla ing godong-godongan kene jangan-jangan ana kene padha mek banyu. Udan kaya mubengi. Lho kalau orang suket do cukul. Cukule suket mergo udan. Semunuko nek samareka tergila-gila duit pangkat mesti gak iso jujur. Nek gak jujur ya dieling-eling nang donya ujian ya. Lulus swarga gak lulus neraka. Jadi annahu yuhawiju li annahu karna sak temene. Karna sak temene hubul mal ya. Saat temennya hubul mal iku yuhawwi jumbutuhakan apa hubul mal ngajatakan yang butuhakan ilal umaro marim piro-piro pimpinan-pimpinan biasa begitu nih wong tergila-gila duit karena uang butuh Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati untuk pendekatan wa ilamuro atimal marim jogo umaro wa ila muro'atihim ro'an jogo wa muro'atihim lan pengawasan-pengawasane pandangan-pandangane umaro iku nek wong wis kena urusan duit biasae ya iku mau gak jujur butuh pendekatan renggone Pak Bupati, Pak Camat butuh lah sapi turuti fa'amma idha
uptulia bi lidoru rotin anapun nalikane den coba sapa wong bi kelawan aidhul ya duhulun ilal umarok mau bi kelawan duhul lidoru rotin krono kepeksa. Lah bagaimana kita terpaksa ini kak soan pak bupati ndak bisa ini selesai urusan izin-izin kaya ini ki. Kak soan pak petinggi gak iso iki iso selesai. Nah, kita harus soan bupati, soan pak inggi, soan pak camat. Taiwaho pak lanwedi sapa wong ilam yusni lamun orang ngelem-ngelem sapa wong. Lah aku soan pak bupati gak ngelem-ngelem pak bupati, soan pak inggi gak ngelem-ngelem pak inggi. Bagaimana aku ngelem-ngelem pak inggi pak bupati demi supaya sukses urusan pendidikanku. Nek ngono bahwa tayu wong kenae ait duhul ya kenae ya bahwa tayu duhul iku makdurun den sepuro. Angel ya meniki notone. Tapi nek terpaksa bagaimana nek gak sowan nek gak ngemai duit pak inggi nek gak ngemai duit pak bupati. Jelas nek aku gak nyorok gak ngemai gak kira. Hasil tujuanku. Bagaimana oleh ngemai pak bupati duit, ngemai pak inggi duit boleh nih terpaksa. Duso. Susah nih pira seket. Tak oleh duit oleh ganjaran 500 sek badi. Dan ini kalau sama sengku duso politik yang ini kan. Siap ngelakoni duso 5 demi ganjaran seket. Ini namanya politik. Wong sing pinter ngono iku rata-rata sukses. Jujur ketemenan gak dunung kaya kanca-kancaku paciran kejujuran buyar pondoke kabeh. Ayo delok paciran ada buyar pondoke kejujuran. Ya kenemen lah ujian negara pe haram ayo. Calonanan haram, uyuh kono diantep. Kesenian haram, haram kabeh buyar wa tamat kalimat rubbika. Ku pirang-pirang le pondok sing kaya ngono ku. Sampe sik ono saiki pondok sing melu ujian negara pe haram, sik ono isih ono. Lah niki terus-terus no kaya sakno. Muka rakyat Indonesia gandu ijazah negeri terus kaya apa nasibe. Balik manela taca afala takilun gunakno utekmu aja plongak-plong sama calon kiai sa Indonesia hati-hati temenan. Jo nganti gagal perjuangan agama gara-gara sampean langkai salah. Nih saiki pakai jihad pendidikan ae. Gak usah jihad partai bulet. Tapi yang kudu ono sing didul lihat partai ini, wong lihat partai kudu siap ngelakoni dosa, gak siap ngelakoni dosa gak jalan. Yes, kaya ceritane Gusti Allah menang no Nabi Adam main kotor, mulai kan dibujui. Fa inna tika asyari jaizun. Fa inna tika asyari saat temu wedi kaelean. Jaizun aku oleh khawatir aku nek aku gak gelem bujuki pak inggi waduh gagal urusanku ya iku mau kadang-kadang demi khawatir malah ngelakoni Allah diperbolehkan ngelakoni dosa diperbolehkan kok khawatir nek gak ngelakoni dosa ganjaran pirang-pirang sirno ilang kabeh politik kabeh lo jaiki ngene-ngene iki. Dia sampean sing kudu iso ngono mau. Kala ngendika sapa Abu Darda sekretaris Kanjeng Nabi sing paling pinter Abu Darda ngendika radhiyallahu an inna sak temene kita. Inna sak temene kita iku lanak syiru fi wujuhi aqwamin. Iki ne wa innaka latal anahu. Anak bisa iku gak pate kata lanak syiru tepang ya. Tarubah bae lanak syiru wazu ru lanak syiru fi wujui akwamin wa inna kulubana lanak syiru tene ngelem-ngelem sapa kita ana men mana ngalahaken gak penake
fi wujuhi aku amin dalam piro-piro ngarping golongan-golongan. Aku ngelem-ngelem ringgone karyawan-karyawan. Padahal wa inna kulubana saat menati kita iku lanal am. Lanal an nyiktene ngelaknati to geding sapa kita wa kulubana hum ing aku amin. Cangkemku ngelem-ngelem ringgone karyawan-karyawan. Padahal atiku gak geduga iku pirang-pirang. Niki omongane sekretaris kanjeng Nabi. Cangkeme ngelem-ngelem padahal atine gak geduga. Sapa wong kena dipercaya ngungkuri Abu Darda sekretaris kanjeng Nabi. Niki jukondo-kondo jahe rahasia kanggone sampean. Niku khususe besok wedok-wedok nek sampean dibojo senan saman mangkem mek bojo saman-saman lem-lem ngono ta Mas? Iya Mas, ngene Mas, padahal ngrasa emas semus wis gak gelem. Lah iki lho, politik ngene iki sama kudu iso untuk sukses waktu ono ing alam donya. Senajan bujui tapi demi kesuksesan. Waqalat Aisyah ngendika sapa Siti Aisyah radhiyallahu anha istaghana rajulun jalu izin sapa wong lanang ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ono wong jalu izin Kanjeng Nabi ape sowan jare Siti Aisyah pakulangan dika sapa Rasulullah istazanu ngidinono sira kabeh lahu maring rajul jaro cakon mlebu kok mlebu nyampe medhayo rene fabi sarajulil asyro kering Aisyah lho ngomong iki. Mampi sama kau sa ele-ele-e sa ele-ele-e sapa rajulun rajulul asyirah kena ditotong kena iku wong lanangi golongan wong iku ele-ele-e wong sak desa ngomor Siti Aisyah kan ngerasani ini kanya Nabi ring Siti Aisyah ono wong ape sowan kanya Nabi kanya nama kong lebucah, kong lebucah kanya nama ngendikoreng buju ini elek-elek wong iki Aisyah sumalam ada kalau mau karikan nanekane melebu sopa rajulun alana mongko ngelemesaken atau sopan santun jara saya sopa kanya Nabi laumaring rajul alkohol yang dawe lho bareng wong mlebu lek kanjeng Nabi mlaboso saking pundi badhe dateng tindak pundi enten nopo padahal kanjeng Nabi sing ngomong ring bojone woke elek-eleke wong yo tapi kenapa kanjeng Nabi kok ngomongi sopan santun basa sak piturute falama kharajanane kan metu sapa rajul bareng wis muleh kultu ngucap ingsun Siti Aisyah tak takoni kanjeng Nabi ya Rasulullah kulta ngendika zaman fi marang rajul ma ing omongan-omongan kulta kang ngucap sampean sampean mari terusé wong iku mbling-blinge wong nakal-nakali wong elek-eleke wong lho kok dadakan summa alanta lahu mokari ngelemesaken sampean ya sopan santun jenengan lahu maring rajul alkohol ing pengucapan endo sama ngomong kok boso sopan santun padahal dari elek-elek menungso kok saman bahasa ni pakola sopa Rasulullah ya Aisyah Aisyah rene tak kandani ya inna syarunas alladhi yukromu inna syarunas sak temen elek-elek menungso iku alladhi wong elek-elek menungso ya iku menungso sing yukromu dimulyakno sopa alladhi itiko asyari krono kuatir ka eleane aladi awas iku undang-undang wajib hafal ngene-ngene iki lho inna syarronas aladi yukromu itiko asyari wis iki calon wis sampean wis berjuang iki pedoman elek-eleke menungso ya iku wong sing dimulyakno muga kuatir nek gak dimulyakno malah ganggu gak karuan wis ngerti kena maling bajingan tengek pisan dilem lho sampean sae tata kramane mergo apa nek
lemono waduh malah nyolong gak karu-karuan. Ono wedok no akeh wedok ni. Awas apa sing terlibat di elek-elek menungso ya iku menungso sing dilem-lem mergo kuwatir gangguane. Soalnya nek apa gak dilem ganggu gak karu-karu iku elek-elek menungso. Sapa doleki wedok-wedok iki ayo ketemu nang gak. Nah, harus ketemu ja walakin tapi hada waroda fil iqbal waroda hada utakilah hadis waroda temu kau hada fil iqbal in dalam ngadepi mau siji wa fil kasri wa tambasum fil iqbali wa fil kasri in dalam wa tambasum di mikbal wa fil kasri enak apa makna kasri ya bodo endurmu ya wa tambasolan mengsem fil iqbali wa fil kasri mungkin yang ngelahirakan seneng gak petak penak apa dirubah apa ya wafil kasih yang dalam ngelem-ngelem menurut ya. Watapa selan mengsem. Saman mengsem, ngelem-ngelem, ring uang itu, lho, delok-delok disi. Sana jangan sampai tuk mungsoh sampai no cuma totok, mengsem, monggo, binara. Tapi ke prakamu, oparan itu, mengsem, ngelem-ngelem. Tapi Pak Amas sana anak penuh tapi sana si cilu sana wek kasu. Pak Amas sana sehingga wek kasu mula ja. Meh wadu ngelem-ngelem seneng. Ini mirip. Opil kasri watabasumi. Kasri gak sampai nganggo cangkem. Tapi perasaan hati. Pak Amat sana apa yang ngelem-ngelem nganggo cangkem maksudnya ini. Bahwa teh sana kadipun iku guru sirohun kang murni. Ini ada orang bajingan di lem-lem saya sampean paling saya kelakuan yang guru bajingan tengik pisan kok. Ojo. Ada yang sama mengsem. Duh, gak apa-apa. Kasih maknanya apa sih benaknya. Ini jodoh no, anakku ngatok-ngatok no seneng ikut Dubai tapi gak sampai liwat cangkem walau ya juzulan orang menang opo asana ilali dorutin kejobo kepaksa ngelem-ngelem wong beling gak oleh lo kejobo ini terpaksa wong beling buajingan dilem lo sampai paling saya toto kromani gak oleh tapi ini mengsem bi oleh au ikrohun yubahul kadib bimisli au ikrohun yubahul kadibi au ikroh apa enak mana nih yubahul kan den wenang no al kadib apa bucu ibi kelawan ikroh karo aku teko mangan ae sengit piye sing di anu emak enak enak maknane makna asli ya, gak repot ikhra yang mana sengit karoha itu sengit kamada karena kaya barengkang cerita anu yang sundu yang mah fi afatil katil minta lo resi kuning bujui kalau bujui resi kuning gede tapi kadang-kadang saya oleh bujui demi apa? Demi menyelesaikan masalah yang ini main politik sama kutu pinter nih jadi kiai kutu iso noto kaya apa ya carane balai ajuzu bari orang menang bali orang menang asana apa ngelem-ngelem wala tasdik lan ora benerno wala takhri kurasi orang mantuk-mantuk nong sirah mantuk-mantuk gerak nong sirah mantuk-mantuk fi ma'ridi takrir in dalam nyudoh-nyudono netepno
ala kuli kalamin yang atas kabeh omongan badilin kang salah, tapi ini omongan salah ojo tak samon bener, oh leres nih padahal salah mantuk-mantuk, padahal salah kok mantuk-mantuk ojo ini salah ono wong salah, ojo nganti samon mantuk-mantuk, oh leres nih leres apaan yang salah kok lho lho notong ini kusing angel ya. Fa in fa'ala dzalika fa in fa'ala lamun agawe apa sapa wong dzalika emang kono sana tasdik manik kapan ana wong sing lha jelas-jelas ana pelacur wo ayune yo ana korupsi wah wong jujur bahwa mongko tai wong munafik kon wong munafik hati-hati terus termasuk wong munafik nalika ning ngelem-ngelem barang salah. Bal yang bagi balik sayuk jo. Balik saya coba ayung kiro yang tong ingkari sapa wong. Ning ngono terang-terangan aja ngono cah gak ape. Fa lam yaqdir lamun orang kuoso sapa wong nek sampean gak kuoso misai wong nakal. Kuatir kena perkara. Fayaskut mongko menengong sapa wong diam saja. Bilisani kan cangkeme wong. Nok ndi ta dangdung nok ndi kae? Heh. Sapa dangdung orkes sapa iku? Paigi cekel iku goreng polisi rene. Ono ngaji kok orkesan dangdung-dangdung iki. Sapa? Kene gak kacau lho ngaji ngene iki. Critakno tak critakne jenenge wong iku. Sapa iku doleki? Ono ngaji kok dangdung-dangdung. Mana nak pinggir masjid itu, wong ini. Oh no no pay, macam ganggu saja. Tu sok kewedi lah menunggu ganggu ngaji. Iki ganggu calon kiai sa Indonesia diganggu by orkesan dangdung dangdung. Ini gak piye piye tapi kok kebangetan yo kebangetan. Kacau ngaji gue. Gara-gara dangdung dangdung. Sopong dangdung tak cerita ni. Nyerat ngerasani yo gak awak tu sana limo. Ganjaran je tak ganjaran seket. Tolak iwang itu, siapa itu? Jenenge itu. Wayung bikal bilang, wayung kilang engkaro no wong bikal bikalan ati ne wong. Bikal bilang ati ne wong. Wes, tadi cangkeme meneng, tapi ati ne gak kedugone ono, saman gak mampu apa ngeling no. Al-afatus saminah utai resiku kang nomor wolu. Walu asyarota walulas al-afatus samia walulas al-matwe ku ngelem-ngelem weh, saiki sampean kudu iso lu ngelem-ngelem ni ono konco ni ngelakoni ape ni ono pemerintah bantu-bantu ngelem, tapi misoi mu kodoh mu kono dangdung ya misoi mau tapi saiki ganti ngelem-ngelem wawaman yun andu wawa ta'al madhu man yun den larang apa andu madhu fi ba'dil mawada in dalam setengah piro-piro panggonan ngelem iku ana sing dilarang lho contohnya ngelem apa lah ya cawong ana nakal kok dilem-lem aneh ae gak apik wong amma dhammu anapotawi fawal ribah anapun utai zammu maidu ya kena ya maidu wong liya ngelokno wong liya sing gak nok ngarepe wong sing dilokno iku fawa utai zammu al-ghibah ngerasani ya iku ngerasani ngelok-ngelokno koncone koncone sing dilokno gak ono iku arane ngerasani termasuk dosa gede wal waqi'ah padhae ngerasani wakwaza karena teman-teman cerita no sopo ingsun hukmah ing hukume waqi'ah wis ana bab ngrasani ana dhewe niku bab misois ana dhewe gak usah critakno ana kene kelakuan paling ala yaiku ngrasani kanca lha iku sampean ati-ati aja dipraktekno kula gampangane wal madhu utawi ngelem-ngelem
Nah nek ngelem-ngelem kancane kaya apa? Wal madhu yadkhuluhu situ afatin iku mlebu ing madhu apa situ afatin nem pira-pira bahaya, nem pira-pira resiko. Nah nek kapan ngelem-ngelem kanca ja, apik-apik tapi ana resikune jumlahe 6 lho. Arbaun te kang papat yo filmati ing dalem wong kang ngelem-ngelem, wasani tenok loro yo filmati ing dalem wong kang denlem. Wong sing ngelem kenek perkara papat resiku, wong sing dilem kenek perkara loro resikune. Fa ammal madihu anapun te wong kang ngelem-ngelem. Fal aulau te kang luwih utama iku anau sak temene almadih. Yukot yafritu fayan tahibi ilal kadib. Kadang-kadang kenemenen sopo almadih wong kang ngelem-ngelem, kadang ngelem yo ngelem ya kenemenen cantik jelita bagaikan bidadari di surga. Uisoy kenemenen wong ngelem pacare ngono. Ngelem ya ngelem cahaya aja kenemenen. Soalnya apa ta fayantahi mongko tumeka bi sapa wong ya bi lantaran madhu. Fayantahi mongko tumeka sapa almadih ya bi lantaran madhu ilal kadhibi maring guru. Wong-wong sing ngelem, wong sing ngelem-ngelem nek kenemenen iku sampe kelasé bucu i kenemenen jan ngelem sampe kamu dure sak cagak telepon ono-ono wae malah dadi bucu i kala ngendika sapa Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan ngendika man madaha man utahe sapane wong madaha iku ngelem-ngeleman imaman ing iman sapa wong sing ngelem-ngelem ring pimpinane ngelem-ngelem ringgone Pak Inggi, Pak Bupati, Pak Gubernur, au ahadan ta wong suwiji. Ngelem sapa wae bima laisa fi, bima kelawan kelakuan-kelakuan laisa ka ora ana apa mafi yuke ing dalem imam ahad ya kene. Sapane wong sing ngelem-ngelem Pak Inggi padahal Pak Inggi gak ngono. Dilem-lem pagi sedekah 5 triliun padahal gak ala ru'usil asyhad ing atase tengah-tengahe pira-pira seksi-seksi nok tengah-tengahe wong akeh liwat radio liwat TV kaya ngene iki bagaimana ba'athamu kon nangekaken du ing man sapa Allah besok yaumul kiamat besok dina kiamat. Besok dino kiamat bakat tangi toko alam kubure yata asar bilisani yata asar bilisani cara saya kepada yata asar terus pelo lah gambangannya pelo itu ngomongnya muni rok muna rok muni hok muni ain ngain bilisani kelancang gambangnya ngomongnya pelo gak iso ngomong bisa no akhirate iku wong sing selalu ngelem-ngelem marang wong-wong padha gak sesuai dengan kenyataane ojo wong sedekah 1 juta jare 1 miliar sing ngelem sampean jo mundak sawan iso dadi wong pelu gak iso ngomong nalikane wis no akhirati ngelem yo ngelem cahya tapi kudu kenyataan ojo gawe-gawe muga sampean oleh bayaran asane ate nomor loro resikune ngelem-ngelem. Iku annahu sak temene annahu sak temene almadih wong kang ngelem-ngelem yukot yadkhulu kadang-kadang mlebu ing almadih arya apa gawe-gawe riya nyuduh-nyuduhno kaapiane gawe-gawe kadang ngelem-ngelem ring Pak Lurah tapi gawe-gawe Pak Lurah gak ngono jare ngono Pak Camat gak ngono jari ngono senajan ngelem
Nah ini termasuk penipuan. Fa'innahu sak temene al-madih, sak temene wong kang ngelem-ngelem. Bil madhi lantaran ngelem-ngelem, mudhira niku nyuduh-nyudono lil khubbi maring seneng, maring cinta. Nah, kaya apa nyudono senenge ring Pak Lurah, ngelem-ngelem Pak Lurah gak karu-karuan. Tujuan yang kucek oleh bantuan teko Pak Lurah, lu ini gak oleh lu ini. Kita langsung munafik. Wakur layak kuno kadang-kadang orang ono sopa almatih mudmiron lahu wala muktakitan mudmiron lahu iku nyimpen lahu maring hubu ya, maring hubu wong gak seneng ring Pak Lurah, ngelem-ngelem Pak Lurah. Kita termasuk munafik lho, hati-hati. Senajan ngelem-ngelem, tapi nek sampean gak seneng mana karek goro, Pak Lurah sedekah sak miliat, iso-iso ae. Wala muktakidan lan ora percaya li jami imam maris kabeng para yakulu kang ngucap sapa almatihu ing mah. Dadi ngelem-ngelem kudu apa anane kepercayaane karo cangkeme kudu padha. Cangkeme gedeng Pak Lurah, ngelem-ngelem Pak Lurah iku munafik lho, hati-hati ngene lho. Nek sampean ngelem-ngelem Pak Camat kudu sampean seneng Pak Camat. Wis. Wis gak usah gawe-gawe. Apa mana kare gak sesuai. Endi mau? Fayasiru bihi monggo dadi sapa almatih bilantaran madhu iku muro yan iku riya ya nyuduh-nyuduhno apa kaapikane tak kaeyane wong munafikon tur munafik kaapik ca samane ngelem-ngelem Pak Camat Pak Lurah cangkem sampean tapi ati sampean gak kedugo atine gak seneng kok cangkeme ngelem-ngelem iki arane gawe-gawe apa meneh kadek ana terlibat masalah penipuan-penipuan. Lho, Pak Bupati gak membantu Masjid Limo jare diceritakno membantu Masjid Limo gak apik lho mau. Iku arene gawe-gawe termasuk munafik sampean mau. Dadi sampean nek ngelem-ngelem kudu sesuai antara omongan sampean karo barang sing dilem. Bleset itik-itik gak apa-apa. Loro. Asali satu tae nomor telu. Resiku ning ngelem-ngelem nomor telu iku annahu qad yaqulu sak temene wong berarti almatih ya. Sak temene almatih ke wong qad yaqulu kadang-kadang ngucap wong almatih padha wae ya maing barang laya tahaqqaqu. Kang ora nyatakno sapa wong ku ing ma almatih kene. Kadang-kadang niku lho antara apa sing diomongno dengan kenyataane lah kok gak padha ngelem-ngelem Pak Lurah sedekah sak miliat padha sedekah mek 5 juta ngono kulo gak apik ngelem ya ngelem tapi gak sesuai. Nah ini termasuk larangan termasuk sifat-sifat munafik kira-kira wala sabila lan ora dalan lahu maring ma ilal itila maring ngawasi ilaim alai ngatasi ma lu gak mungkin lu Pak Lurah gak apa sedekah sak miliat duwe sapa dilem-lem ware mbujuki sampean ngrita-nyritakno kaya ngono gawe-gawe goro lagi pirang-pirang cah urusan ngene iki mau nek ditata waduh gak mari-mari sak pitung bengi sing penting aja nganti sama ngelem-ngelem lho sing gak sesuai dengan kenyataane wong sing sama lem mundak sama termasuk munafik bab-bab munafik kabeh lagi sing dilarang kena ceritane ruya den critakno Pak Ana rajulan sak temene wong lanang ana lanang gak wedok ya iki madahai ngelem-ngelem sapa rajul rajulane wong lanang liya ana cah lanang ngelem-ngelem karyawan indan nabi ana ngersane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam padha dilem-lem ana ngersane Kanjeng Nabi faqala lahu mongko ngendika
sapa Kanjeng Nabi lahu maring rajulan alaihi muka-muka marang kanjane assalamu ta salam Kanjeng Nabi takon wae haka kotok ta ono koso khibika wae haka cilaka sira koni kula aja ngono jare Kanjeng Nabi kotok ta ngethok sira ono koso khibika ing gulune kanca sira kene padha karo ngethok gulune kancamu langsung sami alamun krungu sapa sahib ha ing madha ing pengalam ha ail madha upamane kancamu krungu kok lem-lem kaya ngono wae padha karo ketok gulune aja nek maaflaha langsung sami maaflaha ora bakal aflah makna apa sing penak ya ora bakal bungah ya bejo kok kaen aja ora bakal bungah sapa sahibuka gak kira seneng kancamu nek krungu kok lem-lem kaya ngono gak geduga gak jenemen-nemen ngelem ya ngelem sumakala banjur ngediko Kanjeng Nabi ngene ya rungokno tak kandhani ingkana lamun ana sapa ahadukum salah siji ning sira kabeh iku labuta ora kena ora sapa ahadukum mati hane ku ngelem-ngelem aho ing kancane ahadukum nek sampe kepengin ngelem kanca sampean wis gak kena gak sampean kepengin ngelem malah aku becik ngucap sapa ahadukum fulanan aja muni jenenge fulan wae fulan niku sae fulan niku kata-kata jeneng gak jelas. Oh, enten tangga kula kelakuane sae banget ya, tangga kula kan. Fulan niku kelakuane sae, aja muni Pak Lurah ngono aja. Tangga kula niku kelakuane sae sedekahe kathah lho. Gak usah disebutno jenenge, senajan ngelem ngono ku nggarai dadi mala petaka. Wala uzaki ala Allah ahadan wala uzaki lan orang ngelem-ngelem ingsun Allah ing atase Allah ahadane wong suwiji hasibahullah wala uzaki ala Allah ahadan habibahu nah hasibahu ya habibahu ha? Bak hasib hasiba ahatan hasibahullah ingkana ya rohkadarika wala uzaki ala Allah ahatan hasibahu ing ini gimana hasib sing angel ya wala uzaki ala Allah ahatan hasibahullah hasibahu Pak Nomorot ya gak ngene ya hasibahu ahatan hasibahu kang bagusi ngene wae hu ing ahatan sapa Allah kang bagusi ahatan sapa Allah ing kana lamun ana sapa wong ya ro kuningali wong ana sak temene ahad no ya ahad hukum ahad iku kadhalika kaya mengkono-mengkono ae kadhalika hal kaya mengkono tingkah wae. Dadi gampangane ngono lah nek iso aja disebut jenenge ya. Iku. Oh nek perkulo gak ada kanca sae kelakuane. Begitulah gampangane. Aja disebutno jenenge tapi disebutno kancane utawa fulan mau. Wes ditonton dhewe lah cah, aja nemen-nemen ngelem kanca mudak dadi ngrasani nek kapan kenemenan. Wa hadil apa tak resikune wa itan ka pira resiko, resikune ngelem-ngelem. Ngelem-ngelem akeh resikune lho. Wa hadil afat. Iku tata torok tumeka wa hadil afat ilal mati maring ngelem-ngelem. Ila di ilal mati al ausof ilal madkhil ausof biya al ba bil ausof lantaran biro sifat-sifat
al-mutlaq kang mutlak kang umum. Alladzi tu'rafu kang den kawuri apa sifat apa ausaf bil adillah kan pira-pira dalil-dalil ya tanda-tanda. Soal pekerjaan kadang resikonya akeh lho. Nek sama ngelem-ngelem nek kapan gak sesuai tambah gak remolo petoko. Kakoli kowe dawuh kanjen kakoli innahu muttaqin. Kakoli kowe pengucape wong innahu sak temene iku muttaqin. Innahu sak temene dica. Kak ana rujuk sing pas-pas ngono. Endi mau ilang. Ayo kono. Oke apa? Innahu muttaqin. Iki gak ana rujuk ya. Innau satune fulan ya, fulan nek ndur. Mutakin wong kang takwa marang Allah. Wah, iku wong pinter banget fulan iku to. Ki ngelem-ngelem kaya ngene mawon. Wawaroen wirai, wirai iku wong sing ati-ati banget. Mentingno akhirate daripada donyane arewe. Oh, iku wong sing ati-ati sapa fulan. Fulan wae aja jenenge wonge. Wa zahidun wa fulan wong zuhud padha warone zuhud ya. Wong sing penting no akhirate timbang donya wong zuhud wong ati-ati. Wa khonan wong bagus. Dadi ngelem dengan kata-kata sing mutlak. Aja kaya-kaya mek ikut tok niku tiyang sae. Tak benak tangane mau tiyang kelangkoane apik. Oh tiyang sing ati-ati. Ngelem wong sing gak ketara. Wa maran kata-kata, omongan-omongan ya jadi kang madani apa ma majro ing sepadane. Sepadane kaul maya. Wis terusno dewi-dewi lah. Ngelem yo ngelem tapi ojo nganti keterlaluan. Begitulah gambarane. Wis. Fa amma idza qala anapun nalikane ngucap sapa sapa wong-wong berarti almadih ya wong kang ngelem ya ngucap wong raaitu ningali ingsun hu ing fulan yusali sembayang sapa fulan bilalain dalam suwengi waktu dalu waya tasotala sedekah sapa fulan waya khutulan haji sapa fulan. Lho, nek kapan ngelem kaya ngene iki, iku bukan ngelem, meng kenyataane. Iku wis haji. Iku sedekah, iku sembahyang. Fahadi umurun fahadi utawi ikilah. Utawi ikilah nggih pasul jiwa bocah. Ikilah kelakuan bocah ya, kelakuan ya salat, sedekah. Iku umurun piro-piro perkara mustaikian atun kamu deniake no. Lalu iku senengane sholat, iku senengane sedekah, iku haji, iku kelakuan sing wis nyoto. Iku gak termasuk ngelem-ngelem nyeritakno kenyataane wong sing diceritakno. Gak apa-apa nek ora mau angel ja noto omongan sing tepak sing salah. Sing dadiano sama iso dadi wong ditata krama. Wa min dzalika lanu setengah sake mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono. Qaulu ya. Qaulu pengucap duri ke. Qaulu utawi pas yang dirujuk ana. Wis wong bisa ngerepoti yo. Pengucape wong. Iki termasuk mana ini iki? Innahu adlun. Dobel ja malian ja. Innahu sak temene fulan adlun iku adil ya fulan yo. Wong ngomong Pak Inggi ku adil. Iki lho gimana? Adlun ridho nongkang ridho
Fa ing kana lamun ana apa adil lan ridho iku fi khofi niku samar. Fala yang bagi mongko ora ora sayukjo. Apa ayat jima yento ayat jima al kaulafi ayat jima al kaulufi ayat jima yento netepaken sopo wong al kaula yang pengucapi ing dalam adlin rido mau anek kira-kira durung jelas ya yo jadi putus no pak inggil lo manteman tang durung jelas iki aja pak iki koloman aja mundak garai sampean ngelem-ngelem barang gak jelas garai ta namung tadi fitnah kadang-kadang nek itu coba nek jelas karuane lan ngene iki apa jare lumah kune illa ba'da kecopo sause illa ba'da apa itu khobrotin batinah ya iya sause ngawerui batinah kang samar kecopo ini usah roh temen-temen yo gak apa-apa ngelem-ngelem ini usah terang kaya mau us pak igis lu haji temen kok pak igis kelakuan apa iya temen tadi itu unang gak cah angele kaya ngene noto omongan sampai jadi toto kromo bab toto kromo angele kaya ngene kena uang dilara ayo sak tepake lali nek sak kecap bisa jadi pertanggungjawaban no akhirati sami akrungu sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu an rajulan ing wong lanang Sayyidina Umar krungu ana wong lanang Yusni ala rojo ngelem-ngelem sopo rojulan ala rojo yang atas wong lanang rio ono wong lanang ngelem-ngelem kancane fakola mongko ngendiko sopo Umar asafata ono tau lelungan siro ma'ahu sartane rojulin saman tau lungo karo wong ikuta lungo no Mekah kono perjalanan padang pasir pirang-pirang wulan kola ngucap sopo rajulan ya lamboten kula mboten lunga bareng-bareng kalih kanca sing kula lem-lem mau kala Umar akholat tahu ana ta wis campur sira hu ing rajulin fil mubaya'a ing dalem apa cara kene iki es jual beli ini baca mubayat biat-biatan macam-macam macam baik mubayat itu lu apa tahu sama kongsi hubungan film kaya kongsi ya kena kok sama-sama nyeri tak napi wong iku tahu kongsi baik wong iku ta gimana wal mu'amalah hubungan kerja kola ngucap sopo rojulan mau lambutan orang sapa Umar fa antaute sira jaru tanggane rajulan rajulin ya rajulan mbak rajulin ya iki tanggane rajulin apa tanggomu ta iku sampun kok iso ngelem-ngelem sampe kaya ngene iku iya tanggomu endi kok ilang wala fa antasaru sabahahu isu-isu ane rajulin wa masa ulang sore-sore rajulin nek esok sore iso kumpul mbek sampean mergo tanggane kala sapa rajulan lamboten hakula ngendika sapa Umar lha nek sampean ku piye kok ngelem-ngelem sampe kaya ngono tangganan yo gak konconan gak kenal gak hakula Umar wallahi demi Allah Allah la ilaha kang ora ana pangeran. Ilahu kecoba Allah. Anik ngono ceritane. La araka ta'rifu. La araka ora nyono ingsun ka ing sira ta'rif kenal sira ing rajulin. Duh, nek sampean gak kenal, ya jek nyeritakno kaapikane ngono gak tau roh kok nyeritakno.
padha sama nyeritakno kaapiane bupati Kalimantan ya lah santap petuk gak kenal gak tahu bukan gak ya mbujuki dadi nyeritakno kaapiane kanca kudu kenal kaya sampean kanca anak pondok ngene iki kumpul sak godaan baru iso nah calana nyeritakno cawe do yang gak tahu petuk godaane pikono mbek kene kok angele kene iki cah masalah ngelem-ngelem konco kudu ana bukti nek gak bukti tanggung jawab bisa nang akhirate. Ar-Rabi'ah nomor 4. Annahu qad al-mamduh wa wadzalimun. Ana satepene wong ya, wong berarti mati ya wong kang ngelem. Qad yufrih. Al-mamduh wa wadzalimun au fasikun. Kat yufrih kadang-kadang bungano sapa wong almamtuke wong kang den kang wong kang den lem-lem tujuane sampean ngelem-ngelem wong sing sampean lem cek kono bunga padahal wawa te mamtuh zalimun wong aningoyo masih kono nakal la yo nakal wong beling bajingan pisan kok dilem-lem nopro dilem-lem wah ayu ngene-ngene lha iya ngene gawe-gawe wis jelas wong nakal mbeling gak karo kok dilem-lem iku lah akeh banget ini mau wadzalika ghairu jaizin wadzalika utahe mengkono-mengkono mau parane nanti ja wis ae madhub ya gawe wong ya ailmadhu ngelem-ngelem wiru jaizin ora wenang ngelem-ngelem wong nakal ngelem-ngelem wong beling iku gak oleh lho piye maneh panjene iki rata-rata wartawan hati-hati le wartawan ya begini ini kaya apa ya cocok mau nak jawab tak waca polisi sin oparane iku pegawai negeri dudu polisi angkatan apa Abri nabrak wong sak bojone ya sing wedok langsung mati sing wedok lanang dimot-montore cegurno kali mati pisan para sek urip dicegur iki dipecat kabeh telu tapi aja pecat tok ya kudu dihukum mateni wong aneh-aneh bae kene ana polisi mbeling tentara mbeling kudu hukumane luwih abot timbang bajingan mbeling mau metu mau dipecat, enak dipecat malah bebas boleh mana, kudu dihukum sampai hukum mati nih iso nah, kok mentalane, kok tegone wong dadi pegawai negara nabrak wong buncingan sak bojone sing wedok langsung mati sing lanang dimot mbek sepedae pisan dibuak ring kali sing lanang sek urip kok mentalane wong urip cegurno kali sampai mati mau kejet-kejet aneh itu mau jawab pas tak wajah isu-isu tak cerita no ide-ide soalnya sama calon pimpinan no jongono saya ini sama nabrak wong ya kudu diramut ditoto ditambak no ataupun mati no rumah sakit piye maneh jadi tinggal melayu no gak pantas itu nek wong desa pantas lah wong tak pegawai negara kok diangkatan negara ditani negara ini ngangkat dari pegawai ojo sing ngemai duit, mai duit kudu sing toto kromone apik ga apik ojo jadi sendiri terus yang mau wairu jaisin kola Rasulullah ya ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallah saat temennya Allah iku ya yaghdab muring-muring sapa Allah idza mutiha nalikane den lem-lem alfasiku sapa bocah nakal diteni Gusti Allah giak geduga Gusti Allah muring-muring nek ana bocah nakal dilem-lem sing diuling ini sapa ya sing ngelem-ngelem itu nek ana kancane nakal aja dilem-lem tiyang sae lumane aja un nakal kok jarno iku gak oleh mudah Gusti Allah gak keduga nek sampean ngelem-ngelem ring kanca sampean sing nakal. Wa qala ngendika sapa Al Hasan Mbah Hasan ngendika manda'a lidzalimin
man utai sapa gak akan dongak noman li dolimen wari wong kang ngani ngoyo pitulil bakok kelawan dawane urip menawa dakok urip men ana wong nani ngoyo ana ahli korupsi kok didongakno umure dawa ana ana aja cah dongakno mati aja gak usah dongakno nek ana wong mbling aja didongakno umure dawa soalnya apa nek ana wong nakal bajingan sampean dongakno umure dawa fakot ahabba mung teman-teman seneng sapa man seneng sapa man ayak siyamoh ay yukso we ay yukso yang yang dan maksiati sapa Allah Ta'ala fi ardi dalam bumi ini Allah waduh saman seneng ono nakal no bumi ini Gusti Allah ojo jaga ape fi ardi dalam bumi ini Allah wadzolim wal fasik utai wong kang ngani ngoyo wal fasik al fasik kang nakal ini ono beling nakal bajingan tengik pisan iku yang bagi sayuk sopayu zamma yang tau den celo-celo soal fasik terang-terang dicelo beling niku korupsi entah-entah hidupi negara iku yang bagi ayu zamma kanggo apa ta kanggone liang tema supaya prihatin sopo azal cek prihatin prihatin itu perasaannya hati gak enak gara-gara dilokno wong pirang-pirang liang tama walayum tah konjok nanti dan lem-lem sopo zalim nak ono nakal aja dilem-lem cah gak ape wong beling kok dilem-lem soalnya apa liang froh banjur bunga no sopo adzolim al-fasih mundak bunga nyolong kok dilem-lem tamu seno aku nyolongan mulai terkenal dilem-lem jari ini apa yang ini ditoto kabeh sampean cerita mau wa ammal mamduhu wa yadurruhu min wajah ini kawan kita kawan titik aja wes ganti ya nak tulis titik sing parek gak iso mung dak pedot anuhin anuhin ya ilahi bisirrihi azimun lahul amlaku haqqon tasaro'at anuhin anuhin ilahi bisirrihi iki ngopo singgane demi asmane Allah anhur bae. Gak kena ki maknane ya. Anuhin anuhin demi asmane Allah anuhin anuhin bahasa Syria itu bahasa Arab. Demi asmane Allah anuhin anuhin. Ya ilahi hu Gusti Allah pangeran kula. Bisirihi lawan rahasiane anuhin anuhin apa maknane nguri delok bisiri azimun lahu agung lahu kedue Allah al amlaku ta pira-pira kekraton kerate kekuasaan kekuasaan
hakon hale temen tasaroat hale cepet apa amlang. Wah porok kerajaan-kerajaan cepet untuk munggah gara-gara asmane Allah anuhin anuhin. Manutai sapane wong wadho baiku netepi man ala zikri hadal bet ngal zikir ikilah bet wong sing gak leren-leren moco bet iki anuhin anuhin moco ni yang pocah wainak wai turu bi jawfil yang dalam tengah wengi tangi yo diwoco nadoman sitok mayan kok gak akeh kok tapi pinges ngelundas sampean Alfan wa isrina marping sewu rong pula ambalan bagaimana nek sampean ben bengi gelem maca anuhin anuhin ping sewu rong pula hadoro mongko teko ilahi marang man al amlaku sapa malaikat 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 asam akang pitu malaikat pitu teko kabeh wa azamulan ngegungaken sapa amlak ngegungaken hu ing man wa samanti mulya no malaikat pitu al ada ing janji kaya janji apa kono njaluk apa ala kodo ya akhir dia ngatasi hasile pira-pira tujuan-tujuane man kondok itu hasil ketekanan jari coro Jawa ini tujuan saman kepengen rabi wah kasil kasil ila koma bisartihim ila koma nalikane netepiman bisartihim kelawan syarate amlak wah. Tapi malaikat yang jaluk syarat syarate kudu ngene lho saman kudu kerasa nak pondok iya engko ana persyaratane wawa utawi syaratnya apa ta syarat iku Allah yak dipwa aboca yento jombujuan sopeman jombujuan tambah pun mana walayaf jur ojo nakal sawan fajar lacur nakal ojo nakal waywadib lana teponoman ala ada islam yang saya ngelakoni pira-pira sholat sholat lima waktu dilakoni biasa fi awqotiyah dalam pira waktu ini sholawat jadi larak mbak subuh dilakoni mari asar onoai fi awqotiyah dalam waktu ini sholawat wayatasorof ala muqtadoyatil ahkami syariah wayata soroh lan metepono sopeman metepono ala muktadoya diingatasi nekani meraktekno ya kena al ahkami syariah hukum-hukum syariat wes hukum syariat atau baik dipraktekno dilakoni larangane ditinggalno tek masa itu ya kauluhu ya ganti lah bitai ujin fai ujin wama ujin ba'daha wadam lahin samyasa biasa di akbarat kakaknya dimaknani kapeja ono juru anak ono juru ini gue keterangannya demi asmane Allah dai ujin bahasa Syria fai ujin ya asmane Allah fai ujin wa ma'ujin ya asmani Allah ma'ujin ba'da sa'usi asma' ya wa damlahin demi asmani Allah damlahin samyasa ya asmani Allah samyasa biaya lantaran asma' as-sa'du teka bejan akbarat yang madep apa sa'du maknanya delok engko ana tagak gak ana ya wis gak ngurus maknanya bareng angel bahasa Syria sing penting nadomane manutai sapane wong kata baik nulis man hadzal bait iki labet bait iki mau ditulis
sing bahasane gak karuan gak ro maknane. Hurufan kali rupa huruf mufarrokotan kang pisah-pisah saman tulis hurufe pedot-pedot. Ba sin mim gak pitutur ngono. Ala kahite ning atasi jining kertas ana kertas. Maca lan dadekno manhu ing kahit kertas mau saman dadekno fi kaisun nukut yang dalam kantongi maupun nukut yang itu dunia Bruno mas berlian gak enak itu dunia Bruno atau mas berlian ya kan sama dia nyuruh kantong terus saya juga gak kantong ya biar kantong saya ya apa ya tas yang isinya mas berlian ya kan yang penak nukut ya duit-duit ya kan bagaimana lantam food mongkoran tek-tek apa nukut kayak cita ini sama ini kapan kepengen duit kan tek-tek teko mana teko mana kayak duitku teko mana teko mana entek teko mana entek teko mana jeruk berangkas gue bukan tek-tek ya sama nulis iki lo ya tulis iki huruf pisah-pisah kejimat dalam nak jeruk berangkas sampean atau kantong sampean atau kotak sampean. Duit kan tak nak teko mana, teko mana? Ya bu ono pasang garis teko mana, teko mana? Tiga iuang teko kono, teko kene. Nah, lam tanfu tanpa nuku tu berapa duit kena mau mana apa dan selama lamanya. Ya tidak ni lanang-lanang nak duit entek goblok. Gak gelem nulis ngene iki digawe jimat. Cek duwike gak entek-entek. Kabeh Gusti Allah sing paring ana, bae sing garai paring. Ngene iki duwe entek gak sembangun pondok lho ya. Ngono ya. Dadi yo apa? Diterusé wetane lapangan, wetane aula, wis leter ribet. Apa sing ngleter iki lanang-lanang sawangane kok malah leter esuk mau tapi sik kurang bareng kase 10 ringkas. Iku digawe istana sing mentereng kanggone sampean. Wis apik ya. Atau tak delok rukun gruduk-gruduk. Nyatane wis leter. Apik maiso tak delok sekentekan. Ditoto cah pondoke sampe dadi apik rasane. Itulah ceritane. Waman wadoba, waman utai sapane wong wadoba iku netepi man. Alat tilawati ngatasi moco hadal bed, bed ngarep mau diwoco gak leren-leren. Moco nih ba'dal asri. Sausi sholat asar, mari sholat asar. Gak ake-ake ping 134. Kena ugo digawe sampean pujian adoman bareng-bareng ya gak apa-apa silakan. Mari sholat asar waca ping 134 marotan ambalan. Lam yamur ora liwat ala ing atasiman al amu apa tahun depan ya. Ilama yasir ayat dadi man ghoniani wong sugih. Kita ini sama pempai rabi nek mari sholat asar wedo itu digawe naduman moco ping 134 durung tahun ngarep wis payu sampean wis dadi wong sugih duwe bojo penak ta mari asar dasar watin kang duweni kekayaan dipangani sugih donya kuno wasiatin kang jembar wajahin lan pangkat aridin kang luas sampe mana aridin pangkate luas banget go wis ditata dening pujangga iki sampean karek maca padha karo dokter wis karek nguntal pil kapsul mergo apa wis ditata bae pabrik-pabrike kapsul pabrik pil karek nguntal ae habis qauluhu bitakhin bitakfalin bisirin hurufiah bisiri hurufiah
demi asmane Allah takin takfalin lan rahasiane huruf-hurufe takin takfalin bahasa Syria gak kena diwaca maneh bi ahyalin mamyalin demi asmane Allah ahyalin mamyalin bi kulantaran ahyalin mamyalin anurute sinar pituduh ya kena aksara kat mencorong apa nur wa pituduh Gusti Allah mencorong nok ngarep sampean penak ya manut ae sapane kata bae nulis sapa man ayo kowe wifiki karek niru segitiga ya simpat telu-telu nek sama gelem nulis wis dadi karek noto karek nulis wa kata pala nulis man haula ana kiwa tengene wifik hadal pati kala bet bete ditur nok kiwa tengene wa ala kolan ngalungno sapa mandu ing wifik nang mari dikalungno alal insane ing atase menungso iki maca iki gawe itu nanti kalungno kancane hasile rozako paring rezeki wing insan sapa Allah Allah ibale datan ibah wibowo Pak Camat Pak iki geno cek oleh berwibawa tanah sugih duit dan gak berwibawa wal kopulan ketompo kanggo sing ape daftar-daftar dadi apa kono iki kalung no ketompo karek niru pilo oh ketompo dadi polisi dadi abri itu lah gampangane sing ditulis sapa ta Jawa di utahe kelas sifat wis sifatul fiqih model wifiki nok kiri yo tengah-tengah nur ditulis karek niru sampean. Kama taro koe barang kang ningali sapa sira. Wa manut ae sapa de wong tala iku maca sapa man? Maca hu ing beti ya. Fi sobahe dalam waktu esok diwaca bet iki. Fiso bahi kuliah men di terus naya kena esok esa pendino sobahan kuliah men yo kena ping piro penesok diwoco sama nama roten ping wolung ambalan ping wolu kake kake bagaimana hasile nala bakal merkule sopeman merkule hazun ing bagian wafiron kang sempurno sama bakal oleh bagian sempurna minal haibati songo wibo sama bukan main arek nulis tok ya ditiru wal kobolan ketompo daftar apa bakal ketompo sing paling penting iki cah angeli wasor lan dadi wajib peraine man tuh kan badri kaya bulan purnama raine mencorong kaya tanggal 14 Al-Mudir kang mencorong lho, itu raine mencorong, gak metoto ae. Waya kok ora tumibo ali ngatasi man ora ngawasi ya kena ya. Waya kok ora ngawasi kok tumibo gak pandang ali ngatasi man basoro hatine apa mripate atau peningale wong suwiji. Wah nek ana kanca sampean itu karyawan kadek masih sampean. Bagaimana? Bila ahab angin cinta sama ahad tu ingman langsung tergila-gila gudak sampean ngandoli bokong sampean wa azala mulia no sama ahad tu ingman wa akramah podohai maknanya mulia no ahad tu ingman sama dimulia weh sekarang ini masuk ke iso diwoco kauluhu Fakun ya ilahi kasifat durri wal bala bihayyin jalahin bihalin bihal halat Fakun ono siro Oh Gusti Allah jauh Fakun mugi enten panjenengan Mugi enten panjenengan ya ilahi Gusti Allah pangeran kulo Gusti mugi sampean Kasifu
kasih puduri kang nyegah kemelaratan. Wal balalam belayo coba-coba Gusti saman joko kemelaratan kulo. Belayi kulo sinten malih sing joko nek saklintune panjenengan. Biayin demi asmo jeneng hayin basa sirih amane. Jala hayin niku jala hamyin ta macane jala hayin aja gampang. Bihalin demi asmo jeneng halin bihal halat demi asmonya hal halat. Kabeh asma husna basa sirih. Manuta sapane wae asopa iku ngeneki hu ing man. Hamun apa prihatin agama ta susah, wong sing susah prihatin muga gak kasil tujuane. Wa ajazahu marudun. Wa aja ajaza ajaza ya. Ngapesaken hu ing man marudun apa lara-lara kena stroke gak waras-waras. Awing kotoat utawa pedhot apa asbab pir sebab-sebab iman sebab iki gagal, pedhot itu gagal ya. Gagal sebab ngene gagal, sebab ngono gagal. Walam yajid ora nemu iman. Mukhlison ing jalan keluar nopo ya bahasa Indonesia akhlasa. Tidak menemukan jalan keluar, wis buntu ngono ngene buntu. Bagaimana cek hasil tujuannya sama putus asa falyak mit ilama kanin tohin mongko becik nuju man ilama kanin maring panggonan tohirin kang bersih ndolek panggonan sing resik ya wajilan lunggo sopo manfi ing dalam makan munfaridan hali ijen ani nasi sangka menungso ijen gak pedhok wong nok ndi mbuh nok ndi godhaan nok ndi sing sepi wayah kula ndikira mandhal bet iki labet waca bet iki fakun ya ilahi sanaja ping pira alfa ini ping 2000 marotan 2000 ambalan gak patekake 2000 diwaca sampe ping 2000 alon-alon ambalan wami lo dadan kurang wami atenan 200 mak isira 20 marotan ambalan 2000 220 loro kabeh diwaca ping 2000 220 ambalan nek panggonan sing sepi gak ana wong sumaya sujudu mereka sujud teman nilai karena Allah sembahyang ya kena terus sujud langsung sujud ya kena sujud njaluk ring Gusti Allah ibare. Wayakur iki sing garai satu angel iki lan zikir man al bait ing bait diwaca fakun ya ilahi kasifan duri masih tok gampang apal. Waktu sujud sama waca bait iki kake-kake asro maraten ping 10 ambaran mek ping 10. Sumayarfa ngareng ngangkat toman rok sang sirae man mari diwaca ping 10. Waktu sujud sementangi wayat kulang dikira mandu ing bed iki ya moco mana asro mata yang 10 ambal saman moco mana bed fakun ya ilahi kasifat duri ping 10 tangi teko sujud di toto kafe woi soleh moco sholawat man ala nabi sallallahu alaihi wasallam saman moco sholawat ping pira asram ping 10 hasilnya kaya apa fa innallaha sak temene Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala al maluhur sapa Allah iku yuzilu ngilangno sapa al hamau ing prihatine man wa gumalan susah man diwala-wale kena ya wis susah apa sampean prihatin apa sampean ilang-ilang gampang ya mau dipraktekno iki ngene kok gak iso dicitani iku nek sawang sing susah-susah-susah wayu farij kurban tau wayu farij kurban tau lan makna muridnya ya kurban tau yang kesusahan man yu farij faro jambulan bungahno sapa man bungahno sapa Allah
bunga no Allah kurbat yang kesusahan iman, prihatin iman yang kena. Prihatin apa pae bakal dihilang no Gusti Allah. Mama kana semongsong sote namu apa kurbah nek sampean duwe prihatin apa-apa. Disusah apa-apa. Itulah gambangane kasarane. Burunge wa akhi ilahil qalba mim ba'di mautihi fi dzikrika ya qayyumu haqqan taqawwamat wa akhi mugi paring urip jenengan Gusti saman paringi urip ilayu Gusti Allah pangeran kula al-qalba ing ati kula. Ati kula Gusti saman paringi urip sadar diparingi sa pinter mim ba'di mauti sawise matine qalbi. Asale atuh lali male eling maneh cerdas maneh. Bidikri kalantaran zikir datang jenengan ya koyum oh Gusti Allah kang jumeneng hakon hale temen takawamat. Takawamat dadi jumeneng, dadi jejeg kene dadi jumeneng apa kalbu. Ati kula male dadi jejeg Gusti. Ajit ya Ilahi. Fihi ilmu ajit mugi paring jenengan ya ilayu Gusti Allah pangeran kulo fihi ing dalam kolbu sangan paringi Gusti ati kulo paringi nopo ilman ing ilmu wah hikmatan kebijaksanaan hasil toko ilmu namanya hikmah persane ilmu jenengi hikmah watohir kolbi mungkin bersihakan jenengan kolbi ngati kulo, ati kulo gusian bersihno minar risi songko kotoran-kotoran. Wal gholat lan mano kesalahan-kesalahan, wajah kesalahan, gholat mano luput-luput. Ini ki butuh saman kinadoman, butuh saman kaya wiritan ya. Jeru lagi wiritan iki diwaca diapalo diwaca diwangane ngelamun nek tengah wengi diwaca wahyi ilahil qalba mim ba'di mautihi iki diwaca cap itu jamaah monggo diwaca ping pira engko nguri wae kuwi maknane pas mek sasarane sampean wazid mugi menambahin jani ing kula yakinan nambahin yakin ing keyakinan Gusti saman tambahi keyakinan kula. Tamo yakin kula sabitan kang tetep mantep bika datang jenengan. Saya nopo saged kula tambah yakin datang panjenengan. Wasi kontor percaya. Kaya nopo saged kula tambah percaya datang jenengan. Bihakika, kuwi sing bener ngene ya. Tulis ngisore ya bihaqika kope sing urip ganti kap bihaqika demi hak jenengan Gusti bihaqika demi hak jenengan Gusti bangwi bagian jenengan Gusti ya hakku Gusti Allah kang bener ya hakul umur benering piro-piro perkara-perkara ika kengen ya kena ya hakku Gusti Allah kang bener al umuru utawi piro-piro perkoro ya hakku Gusti Allah kang bener al umuru utawi piro-piro perkoro kutayas syarat tadi gampang apa umur kape perkoro tadi gampang sedoyo lho maknanya pernah artinya saman pelajari saman kena doman sak kancane nak jeruk kotaan wa ahi ilahil kol wa min ba'di mautihi bihaqika jalali ya bihaqika ya hakul umur tayasarot woi siapa lo ngene-ngene iki soalnya kejuru banget iki ngerti kayak nadoman timbangane nganggur diwaca diulangno wong monggo man kataba wabillahi taufik wal hidayah waridu alinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.